Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wa jtabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para alim, para sepuh, para bini sepuh, wabil khusus Al-Mukarram Kiai Mun'im Syadili, sedaya rencang-rencang PJNU Kabupaten Malang wabil khusus niki rencang kawula. Sampeyan sapa jenenge Gus? Kula niku nek kali Gus Hamim niku pripun guys? Pengapesan kula. Alhamdulillah sing prinsip kula namung saged ndherekaken mugi-mugi NU wonten astonipun Gus Hamim menika estu-estu pinaringan taufik hidayah inayah sing Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi estu-estu maslahat manfaat, mugi-mugi estu beto berkah kagem kita sedaya. Rencang-rencang MBC Pakis dan rencang-rencang saking bolo-bolo imab ingkang kawula mulyakaken. Pertama-tama kula estu-estu nyuwun ngapunten keranten panji kula niku awit winginane nalika dipun telepon kalih bolo-bolo kapure dolan mriki niku, bolo-bolo niku ngejake kula niku dolan, Pak. Engko Gus jalan-jalan Gus, pun niki situasine menarik sangat nih. Jalan-jalan mawon. Makane kula awet wau niku diopraki kan ngaji niku awang-awangan kula. Wong jirene jak dolan kok malah kongkon ngaji. Keranten kula niku nek dikongkon ngaji teng jaba ngeten iki prasa kula penghinaan. Sebabe sing ngongkon kula niku kaya-kaya nganggep kula niku teng omah mboten ngaji. Kula niku masih bentuke kaya ngeten, nggih nek babagan ngaji nggih minimal 20% dari Gus Mun'im lah. Artine ya jek ana ngajine ngoten lho. Ora kok terus nganggur gak jelas ngoten nggih mboten. Kula niku ngaji teng omah. Dadi nek kula jenengan timbali dalam rangkaken ngaji niki merasa apa anggite aku gak ngaji ngono piye. Nek ora diceluk terus gak ngaji. Kula niku mboten tukang pidato. Di mana memang pekerjaan saya adalah pidato, boten. Kula niku wong ngaji terus moro-moro kejeglong dianggep iso pidato. Pancen nggih mulai sesat tiang-tiang. Alhamdulillah siang menika kita saged silaturahim, saged pepanggihan dalam rangka napa niki? Majelis taklim. Ono ae wong gawe jeneng. Taklim apa aku ya gak paham, tapi prinsip kula bingah lah kalih sambutanipun Gus Mun'im kala wau ndawuhaken ada niatan yang luar biasa dari teman-teman mutaharijin Ma'hadil Falah, dari teman-teman alumni Pondok Pesantren Al Falah yang tergabung dalam IMAP Ikatan Mutaharijin Al Falah Ploso untuk kemudian bisa napa nggih mengabdi untuk berbagi, untuk berbakti kepada teman-teman yang ada di Malang khususnya wonten wilayah Pakis menika. Mugi-mugi estu-estu makbulah indallah subhanahu wa ta'ala. Nggih kanten kados kapan niku kula disuwuni pirsa kula niku diwentang-leti kalih tiyang santri niku pripun Gus jatose. Ya santri iku ya ngaji, ya ngopi, ya ngabdi. Lengkap pokoke santriku. Santriku ya ngaji karena itu adalah basic. Santri itu harus matlaah, harus buka kitab, harus musyawarah, mudzakarah. Tapi ya butuh ngopi. Ngopi itu artinya adalah sharing bahwa kita ini harus meyakini bahwa yang kita lakukan ini adalah yang benar dan paling benar, tapi ya jangan sampai kemudian kebenaran yang kita yakini menutup mata kita atau pikiran kita bahwa ada potensi orang lain itu juga benar. Makanya penting untuk kita ini ngopi supaya tidak merasa paling benar.
dan mampu menerima pendapat-pendapat, pandangan-pandangan orang lain. Kemudian ngabdi. Santri iku nek orang duwe jiwa ngabdi, orang duwe jiwa khidmah, maka ini adalah sebuah pelanggaran yang luar biasa bagi seorang santri. Ono santri mondok puluhan tahun kemudian pulang, tapi dia tidak siap untuk berbakti, tidak siap untuk kemudian berkhidmah kepada alma maternya, kepada para masyayikhnya, kepada gurunya, lewat masyarakat yang ada di sekitarnya. Berarti ini dia sudah agak sedikit luput dari kesantriannya. Nek babakan ngaji panjen pripun nggih? Hakikatul amr semuanya berkewajiban untuk ngaji. Wong cara sapa iku? Ya Allah lali neh aku. Iku lho, tukang sulap Komblitar sapa jenenge? Samsudin. Nah. Dadi dhek iku gawe dalil kul a'udzu birabbin nas malikin nas ila akhirih, yang mengartikan Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan kita semua kecuali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lha sampean kok guyu? Aku ku cerita kok guyu Lah iya, iki kata iku. Ya mungkin kalau untuk Gus Mun'im menggunakan bahasa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa kaifa na'budu rabbana wa nahnu jahilun. Bagaimana kita kemudian beribadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita tolol, kemudian kita bodoh. Bodoh niku pripun? Aslu kulli fasadin fid dunya wal akhirah innama huwa al jahlu. Fajtahid fi izalatihi mastata'ta. Fajtahid fi izalatihi an nafsik mastata'ta. Bahwa muara atau sumber kegagalan kita, baik itu terkait hal-hal yang bersifat duniawiyah ataupun hal-hal yang bersifat ukhrawiyah, itu muaranya adalah bodoh. Sampeyan niku pengen blantian nang pasar, tapi gak ngerti ilmune blantik, ya kapusan tok, ilang tok, rugi tok. Wa kadzalik ketika panjenengan mencoba untuk mengenal, mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian panjenengan boten ketemu ilmunya, menika nggih bahaya sangat. Sejatosé kula niku lek ditimbali mriki niki ada dua hal yang agak mengecewakan saya. Yang pertama ya tadi itu, jadi kesannya kayak saya ini pengangguran di rumah kemudian dicelak-celuk. Yang kedua adalah ada kesan opo gagal ya Mas Ayah Ploso ndidik bolo-bolo alumni Ploso. Kok dadak nyeluk awake dhewe ada-ada kok Ploso tekan kene. Kan harusnya ini semuanya kan empun dicekapi kali bolo-bolo niku. Keranten cara Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ada tiga hal yang penting dilakukan alumni ketika dia sudah pulang. Artinya wong mari lunga adoh dalam rangka ngaji. Niku ketika pulang itu ada tiga hal yang harus ia lakukan. Yang pertama adalah fatilawatul Quran. Kemudian beberapa ulama mengartikan fatilawatul Quran, prinsip dasarnya adalah bagaimana seorang santri itu bisa tampak berbeda, bagaimana dia itu belum mondok dengan sakbare mulai ke pondok. Santri kudu ono perbedaan yang mencolok dari sebelum berangkat ngaji dengan pulang ngaji, sebelum kenal masyayikh, sebelum kenal kiai, dan setelah pulang dari sisi beliau-beliau itu. Yang kedua adalah wa imaratu masjidir rahman. Yang kedua adalah memastikan bahwa dia di rumah itu enggak terus menjadi pengangguran, tapi memastikan langgar-langgar, musola, masjid, madrasah itu terisi dengan baik. Itu kemudian menjadi wahana, menjadi, aku bahasa wahana itu sing dudoi Kyai Marzuki Mambengi. Pidatone Kyai Marzuki kan
Lah pahamku wahana iku ya kaya Jatim Park ngono iku lho, Tapi kok Kiai Marzuki kok ndawuhne wahana. Oh iya, wahana iku pancen panggonan. Nyatane ana wahana bermain. Oh iya, berarti iki tempat atau taman bermain. Oh bener Kiai Marzuki. Oh pancen Pak Ketua lho, Pak. Awake dhewe iku mek anak buah lho ya. Wong Malang iku, tapi asline wong Blitar, tanggone Samsudin ngono. Alhamdulillah lagi. Wa imaratul Masjidir Rahman. Jangan sampai kemudian langgar-langgar musola masjid-masjid tidak ada keterlibatan daripada para alumni ma'ahid yang ada. Alumni pondok ini kula yakin kathah teng Malang nih, khususnya nggih Lirboyo Ploso, Sidogiri, niku mesti akeh ning Malang nih. Bahkan mungkin ada yang dari Sarang. Jangan sampai mereka-mereka yang menjadi alumni dari Simbah Maimun, dari Sidogiri, dari Ploso, dari Lirboyo itu kemudian ketika pulang membangun rumah tangga rapi, membangun keluarga kecilnya, terus menikmati itu semua, merasa dia tidak memiliki kewajiban apapun setelah itu. Iku pancen alumni njaluk diputas yo. Iya, artinya dia lupa kewajibannya, dia lupa bahwa penghubung antara seorang murid dengan gurunya adalah nasyru ulumihi wa sayr ala manhajihi. Bahwa mau kan bahasanya tali asih, tapi ini adalah tali arabitah, tali penyambung antara seorang murid dengan gurunya. Nek pancen sampean niku ngaku alumni Sarang, nek pancen sampean niku ngaku alumni Lirboyo, sampean niku ngaku alumni Ploso, maka warna para masyayikh Sarang, Lirboyo, Ploso itu harus ada di pakis ini. Harus ada di pakis ini dengan sebaik-baiknya, lenggih niku mboten parang mboten. Jangan sampai kemudian warga Pakis tidak tahu sebetulnya masyayikh itu bagaimana hanya karena ketololan alumninya. Lenggih niku saestu nih, positif niku. Wong pancen alumni niku kan mboten ngawaki iklan berjalan daripada pondok pesantren dan para masyayikh niku kan alumni. Makanya bagi semua alumni, bagi semua teman-teman IMAP khususnya, sampeyan niku arep mlaku sak mlaku, khususnya Syekhona niki sinten namine Fadil radhiyallahu anhu. Lek mlaku lek arep bangun pondok jaremu. Lagi wis sampun niku artinya wis enek peletakan batu pertama ngoten. Oh, yo sik suwe kok. Loh artinya bagi kita semua ini, kita ini siapa? Nggih nuwun sewu nggih. Mohon maaf bagi seorang murid walaupun sudah setara dengan sekelas Romo Kiai Munim, sekelas Romo Kiai Hamim. Tapi bagi seorang murid, kita ini semua ini bukan siapa-siapa di hadapan guru kita. Artinya apa? Bahwa potensi kita untuk mencoreng beliau itu sangat tinggi dengan kelakuan-kelakuan kita yang tidak semestinya. Mohon maaf nih, semua alumni harus benar-benar menyadari betul bahwa masyarakat itu benar-benar melihat kita. Ibu-ibu, bapak-bapak yang kebetulan memiliki anak di usia mondok, di usia ngaji, di usia sekolah, mereka sudah mulai berpikir, iki anakku arep tak titipno sapa. Dan itu yang dilihat adalah kesuksesan atau kegagalan alumni pondok-pondok pesantren yang ada. Makanya kalau wau matur, betapa pentingnya kita ini jaga diri. Benar-benar nopo nggih? Saged ngerem semua tindak tanduk kita demi khidmah kita terhadap alma mater kita, terhadap para masyayikh kita. Mungkin sekitar 3 atau 4 bulan yang lalu, kula supe, kula niku tilem sonten niku. Dados kula niku tilem mulai sekitar jam 2:30 no jam pinten, tangi-tangi niku pun rada iso sonten Gus, pun setengah gangsalan ngoten. Keranten kuwatah WA mlebet. Dadi kula niku tangi mergo kakean WA. Sami kalih niki wau, kula pun mboten duwe niatan tangi kula. Saestu pun kak nikmati, bismillah nawa itu tanazzuhal qulub lillahi taala. Refreshing maksud kula niku. Kula niku WA mlebet kuwatah terus kula bika. Iki jane sapa ngoten niku. Ternyata beberapa saudara saya, beberapa teman-teman yang saya kenal niku WA.
ngirim link berita di mana di situ judulnya tegas sekali, alumni Al-Falah Ploso mencabuli santrinya. Saya setuju. Ngoten niku judulnya. Langsung lungguh lho Pak. Langsung sadar. Maksudnya langsung melek ngoten. Dari yang lemes langsung melek lho. Iki atraksine sapa maneh? Apa Fadil? Lho wis lho wedi lho. Kaya urung duwe santri kok wis atraksi berarti ngono Kula buka. Ternyata itu dari satu kabupaten di Jawa Tengah, di satu kota. Akhirnya saya telepon ketua imapnya. Kan kebetulan di imap-imap ngeten iki kan hampir di seluruh kabupaten di seluruh Indonesia kan wonten. Kita telepon lah pengurus imapnya, kita tanya siapa itu. Lan nggih niku Gus, niki kita padosi, kita mboten enten tepang kalih lare niki. Tapi tulisannya jelas di beberapa media, kanal media napa namanya online itu jelas judulnya seperti itu. Napa sebab kok judulnya seperti itu? Satu, kalau ndak ada judul itu, ndak ada Al-Falah Plosonya, nggak laku berita itu. Nggak menarik. Niku sing menarik lamun toh beritanya hanya ada dua, kudu ana lafat plosone utawa minimal Lirboyo. Lah ngono kan sangar. Cepet iku mesti beritane. Makanya sing hati-hati. Oleh pengen luwih sangar maneh santrine Mbah Maimun Zubair melakukan. Lah ngono sangar maneh kuwi malahane. Lah artinya penting itu, penting untuk penghayatan kita semua bahwa atraksi model ngene iki bahaya tenan. Kemudian diceklah kali rencang-rencang imap niku wonten wilayah kota itu dicek. Ternyata ketemu tenan, ada satu pengasuh muda usianya sekitar 33 tahun melakukan pencabulan terhadap santrinya. Dan anak ini alumni mana? Apa benar alumni Ploso? Ternyata iya tenan, alumni Ploso. Neng Ploso itu rong dino Pak. Wallahil adzim namung 2 hari dan dia tidak betah di sana. Jadi dia itu ketika usia 18 tahun kalih tiyang sepahe dipun pondokaken. Dan kemudian mboten betah, cik rong dino boyong. Boyong pulang. Setelah itu usia sekitar 28 atau 27 orang tuanya meninggal. Dadilah kiai. Nyantrine gagal, keramate bapake kantil. Ya iki sing didhawuhne Kanjeng Nabi, halaku ummati ala aidi uhailimatin sufaha tapi min Quraisy. Besok rusaknya umat saya itu di tangan pemuda-pemuda tolol tapi berdarah biru. Contohnya ya kayak kula ngeten iki. Nah, kula ngerti nek potensi rusak kula nggih dhuwur banget. Potensi rusak kula niku dhuwur dan lebih dhuwur lagi adalah potensi merusak yang bisa saya lakukan. Karena kebetulan kula niku putrane bapak kula, putune mbah kula. Di mana lho nggih, nuwun sewu Bu, di mana mbah kula, bapak kula angger wong apa meneh wong Malang niku mesti wis taslim. Dadi lamun to kaapusi. Lha jenenge kaya Gus Hamim ngeten iki. Kan kula ngawur-ngawuran mawon. Aku ndelok Gus Hamim mlaku kok kidul kan, tuku ambek bolo-bolo. Kak sawang-sawang wong iki koyo kurang penggawean ya. Gus, jenengan acarane napa sakniki? Kula niki wonten Dewan Suro PKB. Ah, mboten patek dirungokne jenengan ten mriku. Teng NU mawon aku. Lah niki langsung diperjuangkan oleh Gus Hamim dan alhamdulillah diparingi berhasil. Tapi kan kula ngongkone nggih ngawur-ngawuran mawon. Lah ini lho maksud kula. Niku ndilalah kula pas ngongkon pas apik, pas mbuh klebon napa pas apik. Lek pas ruwet kan nggih muskilat. Saman badhe teng pundi, Pak? Badhe Jumatan, Gus. Oh, gak usah. Gak usah Jumatan nyapa. Aku tanggung jawab. Dibantahi kok putune Ki Jazuli. Ora dibantahi kok jere ora apa-apa nek ora Jumatan. Tapi wong iki ponakane Yai Mi kok. Mikir mboten. Halaku ummati bi aidi uhailimatin sufaha, di tangan pemuda-pemuda tolol tapi min Quraisy. Artinya berdarah biru. Ket biyen masyayikh kula nek kula niku ngaji hadis niku ngaji kula teng bapak kula teng Mbah Yaidin. Kula ngaji Muslim teng Mbah Yaidin, ngaji Bukhari niku teng bapak. Dan semuanya niku mboten nate bahas min Quraisy niku ya kok Quraisy tenan ngono ora. Semuanya selalu murati min Quraisy niku berdarah biru. Artinya langsung, pokoknya rusak agama sesuk ning tangane Gus-Gus niku bapak kula. Bapak kula angger ngaji kok ngliwati hadis niku. Bapak kula langsung, pokoknya rusak agama sesuk di tangan Gus-Gus. Aku langsung ciut ngono. Iki mesti aku, iki tersangkane aku. Tapi ya kabeh mikir, oh berarti potensi besar iki. Artinya cara belantian menguntungkan sekali. Alhamdulillah. Lho pancen ngoten niku, masyaallah. Dan memang santri mohon maaf nggih.
Kaya sampean-sampean nih kados winginane wekdal, ya Allah, kumpulan alumni teng ndi sing pinggir laut temu diku teng wetan Probolinggo terus kono nih. Situ Bondo, teng Situ Bondo kula pun matur. Bolo-bolo alumni, kowe aja ndepis, aja gaya-gayanan kowe iki terus ngaji Ihya, terus kowe ngaji Hikam, apa meneh kowe ngaji Minah Husaniyah, mau gaya gak pengen syuhrah, gak pengen terkenal, gak iso, alumni gak iso. Ngono kuwi. Artinya jangan sampai ketika kamu masuk pasar, monggo. Wong pancen kewajibane awake dhewe kuwi ya termasuk mlebu pasar barang. Artinya ya nyambut gawe. Tapi jangan sampai orang-orang di sekitar sampeyan wong-wong pasar gak ngerti nek awakmu ngerti. Nyapo koma zaitun, zaitune diwaca zaitun niku nyapo sebabe amile apa kamu ngerti. Orang-orang harus tahu betul bahwa sampeyan niku santri. Ndak boleh tidak. Kalau waktu datang Situ Bondo pun matur. Idza lam yashhar ilmuka lam tajidi. Li ilmika insanun minan nasi yahmiluhu. Li ilmika insanun minan nasi yakbaluhu. Kowe nek dadi santri, kemudian kamu tidak tampak ilmiah, kemudian kamu tidak populer karena keilmuanmu. Loh, terus uang sing arep nerusne kesantrianmu ki sapa? Jadi ojo sok-sokan dengan kitab-kitab tasawuf sing awakmu ya setengah paham lan rata-rata ora patek paham. Terus ngerasa bahwa bukan berarti kula ngomong ngeten mergo kula populer lho nggih. Mboten lho, kula niku rada populer lho, Pak. Lha saestu, kula niku wong bulet tenan. Kok lamun mboten Gus Munim sing nimbali kula, mboten bakal dolan teng Pakis kula niku. Lha saestu, mergo Gus Munim wedi. Wedi kualat kula. Tenan, lha nggih. Mergo, lho nggih sakniki ne awake dhewe kados kula ngeten iki Gus nggih, kaya kula, kaya Fadil. Ngeten iki kan kelasé namung ta'allamu alla ilma tu'rafu bih. Kowe dadi ya santri, ben wong ngerti nek awakmu santri. Pun mentok mriku. Nek Gus Munim kan pun wa'malu bihi takunu min ahli. Wa'malu bihi takunu min ahli. Artinya pun piye to? La takunu aliman hatta takuna muta'allim. Kowe gak bakal dadi wong alim sebelum kamu pernah nyantri. Ora bakal awakmu pantes dadi kiai lek awakmu ora nyantri. Mergo ora oleh kiai kok ora tau nyantri. Wong Imam Malik tegas. La tahmilil ilma an ahlil bidah wala amman la yu'rafu bitolab. Wala amman la yu'rafu bitolab. Jangan sekali-kali warga Pakis atau Malang secara keseluruhan ngaji nang wong sing ora tau konangan dhek mbiyen mondok nang ndi. Wala amman la yu'rafu bitolab. Ini dulu kiainya siapa? Jangan sampai tidak ada. Lah nggih. Lek kaya kula kali Fadil ngeten iki kan nggih wau tok, teko niku tok lho. La takunu aliman hatta takuna muta'allim. Kula pun dadi niki. Kula nek cara setengah kiai cara Fadil moro-moro atraksi bikin batu, peletakan batu pertama pun rada pantes. Tapi wala takunu aliman hatta takuna bil ilmi amilan. Lah niku mboten mlebu kula jian. Kula ambek Fadil niku mboten masuk lek niku jian. Lek niku nggih kelas Gus Munim sing oleh nyeluk kula. Paham ba? Nek mek terima ketua MWC Pakis haram. Lah saestu nih. Haram, super haram. Nyeluk awake dhewe haram, tapi nek sing nimbali Gus Munim halalan thayyibah. Lah saestu. Lho iki lho. Lho kita ini harus belajar. Belajar bahwa respek kita, keampunan kita, sele awake dhewe, pengapesane awake dhewe cara bahasane Gus Hamim hanya kepada orang-orang yang benar-benar ilmiah amaliyah, amaliyah ilmiah. Semua perilakunya berdasarkan keilmuan dan ilmunya benar-benar ia maksimalkan untuk kemudian beliau amalkan. Iku tok sing nyebabi awake dhewe oleh ndingkluk. Kula sampean mesti tahu krungu enek wong jenenge Gus Bahak to. Nggih, Pak. Ha nggih. Kula niku suci-ning dina. Guyon-guyon. Mbuh nyapa biyen piye ceritane gak paham kula. Kula niku teng hotel teng Semarang moro-moro. Oh, ngeten. Kula teng hotel teng Semarang keranten nunggoni marang sepah kula. Nggih, keranten kula niku nenggani marang sepah kula, terus Gus Bahak niku sowan marang sepah kula. Keranten niku pernah mbae. Sowan badhe sowan jagongan. Jagongan niku mulai jam 09.00 sampai 2:30. Oke. Gitu ya to. Ya wis ini yo ngopi yo sakmono kuwi to. Ya biasa to. Lah iya to, Pak. Saiki sampean mlebu warung kopi ae, wis mbayare iku mek 2.500 tanduk.
Suwine ra karuan, sing dibahas mlekutuk ae to, sing dibahas mek kuwi-kuwi ae. Mriku niku kula tasih emot ae Gus Bah. Kaya awak dhewe iki ya. Nggih ngoten niku, sewantai Gus Bah niku, kopian cepot, sewantai mek jigang ngoten niku. Lah ya kaya awake dhewe pancen kadang-kadang kangelan ya. Lek kon sungkem wong sing ora masyhur nek wonge ngalim. Ya. Kon nyucup tangane wong sing ora masyhur nek wong iki alim. Abot. Sudah Gus Bah. Lah pancen iya. Karena apa? Gus Bah niku santrine Mbah Maimun. Sing thariqah ya taklim ta'alum. Padha ambek santri ploso. Loh, seorang santri itu wajib benar-benar mengenali sebetulnya kiai saya ini arahnya kemana? Samsudiniyah kah? Loh, lah iya. Atau apa? Kan loh, nggih to. Lah nggih. Mergo tasik kemutan dawean. Seorang dawe ya Allah. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki, beliau mengatakan seorang santri itu harus benar-benar paham betul dengan thariqah yang diambil oleh gurunya. Artinya misalnya penganut Hasan Basri ya harus tahu famadrasatul Hasan Basri menika taj'alu makarimal akhlak asasa wa jauhara likulli ibadatin wa ta'ah ya. Famadrasatul Hasan Al-Basri taj'alu makarimal akhlak asasa wa jauhara likulli ibadati wa ta'ah. Nek sampeyan niku arep nderekne Syekh Hasan Basri ini dawuh Sayyid Muhammad nih. Nek pancen awakmu arep nderekne thariqah Syekh Hasan Basri, maka makarimil akhlak budi pekertine ati sing apik. Mergo lek al akhlak niku sifate batiniah, lek al adab niku dhahiriyah. Adab niku misale adab niku ya nek ana wong sepuh sungkem, lek arep mlebu omah dodok-dodok assalamualaikum iku adab. Mangan gawe tangan tengen. Nah iku adab. Ketok kabeh. Lek al haq iku jeroan modele koyok sabar, neriman, loman, padang, itu jeroan. Nek arep nderekne Syekh Hasan Basri, maka dia harus paham betul bahwa dandani ati, bukan dandani ati apa ya? Membangun makarimil akhlak supaya kita ini memiliki budi pekerti yang istimewa dari dalam. Itu harus benar-benar menjadi asas wa jauhar likulli ibadati wa ta'ah. Artinya orang ibadah taat yang kemudian bisa sempurna menurut beliau-beliau itu kecuali kita dalam keseharian benar-benar memiliki makarimil akhlak. Nenek famadrasatu Rabi'ah Al-Adawiyah, kemudian Wadhinnun Al-Misri. Kalau tasih emot niku dawuh Sayyid Muhammad niku. Qamat alal mahabbah al-ilahiyah. Qamat alal mahabbah al-ilahiyah. Nek kelasé kaya Rabi'ah Al-Adawiyah, kaya Dhinnin Al-Misri, kaya Dhinnun Al-Misri, kemudian beberapa ulama-ulama yang sejalan itu selalu berdiri akan asas mahabbah al-ilahiyah. Pokoke mati urip demen mbek Allah Subhanahu wa taala. Wis ora ana wong ketok ning donya iki kecuali pangeran. Wis pokoke cintaku hanya Allah Subhanahu wa taala. Lah, ana maneh mriku niku saemut kula termasuk ndawahaken madrasah Haris Al-Muhasibi, yakni qomat ala tazkiyatin ala tazkiyatin nufus, ala muhasabatin nafsi wa tazkiyatiha, kemudian wa ismatil jawarih wa tadhhiriha. Bagaimana kalau Haris Al-Muhasibi membangun thariqahnya dengan sing penting nek pengen ibadah, pengen kenal Allah taala, ojo nglarani wong liya, baik zahiriyah ataupun batiniyah. Ora ono oleh nglarani wong liya, nggelakne wong liya, mengecewakan orang lain. Ndak boleh. Dan lain sebagainya. Lah awake dhewe kene iki thariqah awake dhewe dari awal pancen thariqah taklim wa ta'allum. Thariqah ngaji. Entah itu sarang lah, lirboyo lah, kemudian mana tadi? Sidogiri lah, ploso lah, niku kabeh thariqah ngaji. Ngaji mulang. Artinya bareng ngaji mulang, aja teko-teko mulang. Urung sempat ngaji moro-moro mulang. Ora tau konangan iki biyen nyantri mbek sapa, mergo wegep dolanan HP, ngerti-ngerti mulang. Lah iki ya bahaya tenan. Nah, terus ana thariqah-thariqah baru, misalnya thariqah ahli hikmah. Aku tapi yo gak paham. Kok ana saiki wong hikmah iku lho, al-hikmah. Al-hikmah. Napa Gus niku Gus? Wa yu'allimukumul kitab wal hikmah niku. Ah, nggih misale betul. Nggih niku. Aku mau ilinge mboten kuwi awalku mau. Kama arsalna fikum rasulam minkum
Yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitab wal hikmah misalnya niku. Teng pundi-pundi al hikmah niku sampeyan iso ndelok Jalalain ya. Bocah Malang, imam Malang iki rata-rata tak sinaune tafsir. Tafsirnya tafsir Jalalain. Niku nek kula mboten keliru, ya bisa keliru, tapi insyaallah tipis kemungkinan saya keliru. Loh, kanten kula niku ket cilik, ket Sayyidina Fadil niki mondok teng mriku. Atau bahkan generasi yang jauh lebih awal, kula niku cilik. Urung iso nulis, kula niku pun nyanding bapak kula ngaji tafsir Jalalain. Pun nyanding, durung iso nulis, kula niku pun nyanding, Pak. Makanya kula benjing nek dihisab ya Allah Subhanahu wa taala. Dihisab kowe mbiyen kaya ahli ngaji, oh mboten saged. Karena wong ahli ngaji niku hisabe angel banget. Angel banget, berat banget. Kula benjing lek dihisab bab niku kula mboten purun. Sebabe kula niku ngrasa aku mbiyen ngaji gak sengaja. Mergo gak ono nggon liya mek ngono tok ta, Mbak. Dadi aku mlaku ning sebelah kono panggah krungu ngaji. Aku mlaku sebelah kono panggah krungu ngaji. Aku mlaku rono panggah krungu ngaji. Ini kan terpaksa. Mosok barang terpaksa dihisab. Ngono lho. Dadi kula misil arep dihisab. Lha nggih to? Mboten saged kula. Niku sampean delok nek Jalalain niku makana minal ahkam ad-diniyah al-hikmah. Saiki musuh wong Malang dan sekitarnya al-hikmah itu persuwuan. Menika kiai hikmah, Gus. Lho, nggih betul, Gus. Lho nggih. Menika kiai ahli hikmah. Persuwuan. Padahal gak ono ngono iku. Lah nggih to, sampeyan delok saiki misale An-Nukat wal Uyune Imam Mawardi misale atau tafsir-tafsir yang lain. Rata-rata mesti bahasanya adalah al-ahkam al-Qur'aniyah wonten sendawahaken mawaidul Qur'an. Wonten sendawahaken al-hikmah hiya as-sunnah. Delok tafsir-tafsir, mbuh wong Malang iku mbiyen ngajine nang ndi, moro-moro ahli hikmah wusu-wusu. Wallahu a'lam gak ngerti aku. Tapi yo ngono yo iso wae terus sak mantepe sampean lah. Kayak ngono mesti rata-rata NU. Rata-rata NU, mesti NU. Pokoknya sing aneh ngono mesti NU. Oh gitu deh. Oke, tapi saya niku saya memang dia melakukan pendalaman-pendalaman terhadap Al-Qur'an untuk kemudian persuan niku wow. Tapi yo aja gawe kula auto binas nek arep ngomongne ilmu, ngono lho. Lho nggih no. A'udzu birabbinas yo golek liyane, tinggi liyane iso dalil kuwi, tapi aja nganggo kuwi. Bahwa sekali lagi ngaji ini segala-galanya. Dan untuk teman-teman imam atau alumni yang lain yang kemudian berkhidmah di tengah-tengah masyarakat, ya sampean kudu sing Padang, Pak. Sing Padang, sing Jembar, sing Lembar. Pokoknya kok dawuh Kanjeng Nabi lah. Apa kae? Yassiru wa la tu'assiru, basyiru wa la tunaffiru. Yassiru wa la tu'assiru. Yassiru wa la tu'assiru. Sampeyan niku dadi santri, bagaimana di hadapan masyarakat itu aja angel-angel. Makanya kula niku mboten siap nek ngadepi masyarakat. Sebab kula niku wong angel, Gus, mboten ngatasi kula. Mboten ngatasi pun cukup Syekhona Fadil. Pun niku pun cukup niku. Nggih lho, asli. Wong kula niku nggih. Cara sakniki Fadil dadi MC utawa dadi kiai utawa moro pidato, kula mboten gumun. Niki keteng pondok panjenengan senengane ceklan mik. Lah, iya ora? Lah, aku wis gak gumun blas, wis biasa. Aku cek arep menggok kok perton. Aduh, suarane Fadil iki. La ilaha illallah. Aku langsung aduh iki Fadil iki mesti bikin kacau. Mau malah ngedukne pangkatku pisan. Aku jare wakil ketua PWNU. Sak ndukure kuwi Del Fadil. Awakmu piye wis. Kula niku sakniki tulisane wakil Rais Suriah PWNU Jawa Timur. Wakile Mbah War Mansur senajan mboten di SK kali PB. Nggih, mergo PB rada sentimen ketawi awake dhewe. Aku gak di SK, mergo kula dadi santri ning Gus Hamim niku mboten patek di SK PB. Tapi mboten apa-apa, mboten apa bahwa kecintaan kita terhadap Nahdlatul Ulama adalah kecintaan yang mutlak karena semua masyayikh kita berada di sana. Dan masyayikh kita tegas mengatakan tidak boleh ada alumni yang berkhidmah di jamiah apapun sifatnya keagamaan kecuali di Nahdlatul Ulama. Karena inilah kula tasih emut kalih pidatone bapak kula wonten Gerahadi. Wonten Gerahadi. Gerahadi iki kantor gubernur apa jenenge? Gubernur. Nggih, Jawa Timur. Beliau di depan para masyayikh banyak kala itu beliau dawuh Nahdlatul Ulama
adalah satu-satunya jamiah di mana kita menitipkan anak-anak kita, cucu-cucu kita, baik di dunia ini sampai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini tasik kemutan kula kali. Dewe bapak kula ngoten iki. Jadi nek ono santri alumni anyaran, alumni amatir mero-mero ingkar BNO ya tapuk ya Pak. Lah, saestu. Artinya enggak siap untuk berkhidmah di Nahdlatul Ulama ya sikat ae. Kan ono kadang-kadang iki Gus-gus ya mletene gak karuan. Gus-gus mluwete kadang-kadang santri ini dibangune bangunan urung dadi ini lho. Mluwete gak karuan. Gus jenengan kok mboten khidmah wonten NU. Ah aku iku repot tenan Pak, aku wis ngaji tok aku. Iya. Sampeyan yang ngaji, sampeyan niku ojo lali. Masa sampeyan niku padha ngenteni Mas Sae. Ya, padha mek wau didhawuhi Gus Mun babagan politik kok. Kula niku nembe niki wonten pertemuan alumni lintas madhab. Ya artinya pertemuan lintas alumni maksudku ngono lho, lintas alumni mulai Lirboyo, Tegalrejo, Sarang, Ploso dan itu pondok Mbah Dim iki Kaliwungu dan lain sebagainya. Dadi siji ning kono kuwi. Lah, sing menarik niku kula niku tanglet beberapa kiai yang tidak diundang. Ada beberapa kiai tidak diundang. Saya tanya, kenapa kiai ini tidak diundang? Anu itu terlalu politik. Bayang no. Santri ngomong atau ngerasa ya mbok ngrasani apa ngelokne kiai ini dianggap kiai ini terlalu politik. Iki santri sing ajhalul juhala. Iki jan Masya Allah li siddati buldani li siddati jahlihi wa baladatihi wa kisari aklihi. Ngomong ngerasani kiai ini nyapa kiaimu gak mau undang wong kiai kula niku terlalu politis. Lah kowe mbiyen piye ceritane kok iso nyai rono lek bar kuwi terus mau rasani bahwa langkah kiaimu langkah sing salah kok orang ngombe baygon ae kula ngeten iki sumbut Gus beberapa alumni yang kemudian menolak politik niki sembodo saestu sembodone piye kula niku teng omah ning ngaji saestu. Santri-santri niku nggih ngaji saestu sing mboten politik-politikan pun pokoke full ngaji. Di saat yang sama dia sudah menyatakan bahwa orang sekelas Mbah Maimun Zubair, sekelas Mbah Idris Marzuki, sekelas Mbah Kiai, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbuh ngajine gak tenanan, Pak. Mergo masih direpotkan untuk kemaslahatan umat, untuk urusan kemasyarakatan. Tidak fokus. Di saat yang sama dia mengatakan sekelas Mbah Yaidin Jazuli iku berarti ngajine ya ora tenanan. Sebab jek telaten dadak ngurusi politik. Santri njaluk tuwa apuke. Tapi aku nggak kula ngantuk Pak dadi kula nggih meneng ae, tapi kula nggih mikir, kok ya ono cetakane kiai modele goblok kaya ngene. Kok ya oleh boyong biyen maksud kula kiai ini piye ceritane kok oleh boyong duwe santri model kaya ngene. Kan kudune sadurunge boyong dan punya potensi ngisin-ngisini kiai ini kan saene ndang ditekek awal-awal ngoten to nggih. Santri bodoh sing ora karo-karuan. Toh lagian kita ini Masya Allah penting untuk kemudian mendapatkan keberkahan dan keridhaan daripada para masyayikh kita. Wong kula temu-temu nggih matur. Idza lam yasil qasidun ila maqsudihi falyalam anna mujiba hajbihi i'tiradun khamirun qalbahu ala ba'di syuyukhihi fi ba'dil awqat. Seorang santri itu seringkali mendapatkan gangguan-gangguan dalam bermasyarakat, mendapatkan gangguan-gangguan atau ketidakberhasilan secara mudah ketika harus berjuang di tengah-tengah masyarakat. Maka yang perlu ia petani ulang, yang perlu ia pelajari kembali adalah potensi dia pernah menyakiti hati gurunya di beberapa masa yang lampau. Yang perlu ia petani tenan. Mergo kadang-kadang santri saking bodoh nih, iki orang ngerti lah tau nglarani guru nih. Mergo guru-guru niku rata-rata padang, kiai-kiai niku padang. Samane arep nakal sedina ping 24, guru-guru niku tetep padang. Masyayikh niku nek krungu ana santri diboyong, niku mesti duka. Padahal santri niku Masya Allah sakniki. Santri niku mboten karo-karoan sakniki. Sakniki santri dijejer mawon, ngerti dijejer mboten jenengan? Ditakzir di apa ya? Dikon ngadeg iki lho. Di wares. Oh pares. Niku pun muskilah azimah.
fi hadhil azman. Saestu. Saestu muskilah adimah. Nembe-nembe niki wonten lare diken roan ngresiki jeding karena dia tidak ikut jamaah subuh. Kalih pengurusnya digengken ngresiki jeding. Apa yang terjadi? Kiai ini sak pengurusnya kabeh kambek wong tuane dilaporkan di kantor polisi karena menganggap dia ini punya jabatan yang istimewa, kok anake kon ngresiki WC. Ngono iku lho. Pas nalika sowan kiai ini kok iso awal-awal iso ngomong mugi-mugi anak kula dados tiyang sing alim, alamah, alim gundulmu cepot. Lah piye? Wasbir ala muril jafami muallimi fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Kowe kudu betah, kudu sabar, kudu telaten kambek gaya piwulange guru. Kamu harus selalu siap dengan metode yang akan diberikan oleh gurumu. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Ketidakmampuan kita menghadapi itulah adalah awal kegagalan kita untuk ngaji. Laden-laden guru, ngedepi guru, husnudon mbek guru, itu duduk barang gampang. Duduk barang gampang. Mangane para bapak, para ibu, kula mboten perlu matur kata-kata, sejene kula nggih pun mulai serak nggih. Kula pun mulai kesel. Sing paling penting jenengan sakniki nek pancen kagungan putra, kagungan wayah, usia-usia mondok, jenengan ken mondok. Jenengan ken mondok. Cara bahasane Abu Darda, utlubu al-ilma. Utlubu al-ilma. Fa in ajastum fa ahibbu ahlahu, fa illam tuhibbuhum fala tubghiduhum. Utlubu al-ilma. Kabeh asline kudu ngaji, ora bapake, ora mboke, ora anake, ora putune, kabeh kudu ngaji. Nek pancen ora iso belajar demen kambek wong ahli ngaji. Iki ora gampang. Prakteknya nyatane beliau masih meneruskan fa ilam tuhibbuhum. Nek awakmu ora iso demen mbek wong-wong ahli ngaji, sampean tidak memandang ada kemenarian sama sekali di wajahnya Mas Fadil. Nek jenengan para wali santri kemudian delok Bang Fadil ora tertarik sama sekali, minimal aja musuhi. Minimal aja musuhi. Tapi tetep nek sampean pancen gak duwe kesempatan ngaji, tolong harta kita yang paling istimewa yang kita miliki sebenar-benarnya itu adalah anak-anak kita. Tolong putra-putra panjenengan niki panjenengan kan ngaji. Niki mumpung bolo-bolo imam mulai gelem tandan. Ini kan tadi dikatakan mulai banyak bidang-bidang. Aku ya paham saking akeh omongane Fadil. Sing bidang iki aku sampai gak paham. Lek enek bidang ilmiah, nek pancen jenengan dereng patek tega mondok ni rada ado. Tulung niki ken napa namine? Ken mulang bolo-bolo sing niku lho, bolo-bolo sing gak jelas niku lho. Sing sakniki pengangguran gak jelas niku. Artinya pengangguran wis mulai gak masalah Mas. Santri baru dikatakan pengangguran nek wis ora nyekel kita. Nek babakan mangan santri gak mungkin gak iso mangan. Mangan jelas nih. Gus Munim niku lulusan apa kula mboten jelas ya. Loh, saya gak mboten jelas Gus Munim niku. Keahliannya apa selain ngaji? Mangan mboten. Kemanganan, kok umroh apa? Klasik Gus Munim wis ngumrohne wong sak kampung. Ora mek umroh karepe dhewe ora, wis ngumrohne wong sak kampung. Lho tenan. Ora trimo dahar Gus Munim, tapi wis terlalu dahar. Lek cara Gus Hamim, wis ora trimo mangan, wis mulai ora trimo mangan apa, wis mangan sapa barang. Iya, beda gitu loh kamu. Artinya lek santri, nek awakmu pancen santri tenan Pak, bolo-bolo alumni. Dan kamu benar-benar bangga akan kesantrianmu, benar-benar akan mencoba untuk menunjukkan kesantrianmu. Beres. Nek mek babakan mangan, babakan seneng ning donya. Beres. Tapi itu semua belum menjadikan kamu itu benar-benar santri sing wantek cara bapakku. Santri sing paten cara bapakku. Sebelum sampean hari-harinya tetap matlaah. Masih kayak Gus Hadik sing wau dawe luar biasa, moro-moro tanya jawab dan lain sebagainya tanpa takbir. Niku nek Gus Hadik mun mulai mboten gelem nyandak kita mboten gelem matlaah, selesai. La yazalul mar'u aliman mata'allam. Siapapun dari kita punya potensi ngalim kayak Gus Hadik. Masih kula nggih asline cara gelem matlaah nggih insyaallah saged ngalim kayak Gus Hadik. Insyaallah saged pelan-pelan lah makin kula kejar Gus Hadik. Lah
illam takunil ulama al-amilun auliya Allah. Illam takunil fuqaha al-amilun. Asline ngono redaksine. Tapi kan wong-wong tukang pidato diganti. Illam takunil ulama auliya Allah falisa lillahi wali. Wong pancen tukang pidato gak tahu amalan rapat paham fikih. Asline redaksine kitabe gak ngono. Lho tenan kuwi. Mal la yuhibbul ilma fala khaira fi fala takun bainaka wa bainahu sadaqah wala ma'rifah. Talabul ilmi afdalu min salatin nafli. Terus ndawuhne kuwi mau illam takun. Iki dawuh Imam Syafi'i to. Illam takunil fuqaha al amilun wis fuqaha al amilun auliya Allah falisa lillahi wali. Diganti ambek tukang pidato. Illam takunil ulama auliya Allah falisa lillahi wali. Lek nek ngalim tok iki gampang, Pak. Sopo ae iso. La yazalul mar'u alima. Siapapun bisa alim. Pokok mata alam. Pokok gelem sinau, gelem belajar mesti alim. Tapi fa idza dhanna annahu alim faqad jahil. Lek wis Gus Hadik moh matlaah langsung bodoh dadak mesti nih. Yakin. Pokok Mas ya wis dicap kiai, wis KH serbane wis gedene gak karuan. Lek wis moh matlaah, bapak kula niku masyaallah, bapak kula niku dawuhe habare niku mulai tahun 50 berapa niku pun ngaji tafsir, pun mbalah tafsir. Pun mbalah Bukhari. Bapak kula niku rada setengah hafal punan. Tapi jenengan ngertos, Pak. Nek diarani wancine matlaah tafsir matlaah napa namine Bukhari. Bapak niku ya kaya wong sing pertama kali ngaji. Kula mboten, kula panjenengan kula duduk kiai nggih santai mawon kula. Niku kan syaratnya dadi kiai matlaah ngono. Nek kula kan mboten pengen. Lah macam berat kok. Dadi kiai berat tenan kok gak ngatasi ya. Wis hiburane terbatas. Ono kiai delok bal-balan gak pantes. Lah nggih, wong ngene lho, saestu kula lho. Tenan ono kiai moro-moro duwe ancang-ancang iki arepane Piala Dunia penake ndelok apa ora ngono. Oh kiai ndi sing model ngono nggih. Lah ade kan jek mikir ngono. Nggih, bapak kula niku ngoten iki saestu. Matlah. Bapak niku nate kula derekne sak mobil, mulai Ploso sampai Solo, zaman urung ono tol niku. Sampai Solo kota. Niku mboten mandeg matlaah bapak. Mboten mandeg delok kitab. Aku lho, iya orang lari ngelu kok sirah kula. Kula niku waras nyekel kitab langsung ngelu. Bapak kula ngelu nyekel kitab langsung waras. Kok beda ya? Aku hidup muskil. Loh, Masya Allah, bapak niku sekali divonis gerah. Jenengan gerah ya, jenengan kedah teng kira sakit. Kok kersa teng kira sakit? Pertama kali yang diminta beliau bukan aku piye, loroku nyapa, piye, aku piye. Mboten, langsung sekali mlebet kira sakit di bel pertama niku langsung aku gawakno kitab iki. Iku bapak. Karena hanya dengan kitablah beliau merasa saya tidak merasakan sakit itu. Dan saya betah di situ itu. Bapak kula nate ke rumah sakit istimewa banget. Njaluk pindah mergo ora krungu ngaji, ora krungu adzan. Rumah sakit iki adoh ke musala, adoh ke masjid. Ora krungu adzan. Dewe Abah, iki urip cap apa model ngene? Kok kuping ora krungu adzan, ora krungu ngaji. Akhirnya dipindah teng Blitar Pak. Rumah sakit Blitar, pinggir musola, elek rumah sakitnya. Kerasan bapak kula, 3 minggu ning kono. Kerasan, nggih sehat akhirnya, nggih sehat. Lho saestu. Kerasan lah ngene iki lho cocok aku, padahal aku gak betah. Muambu, wis kuotor, wis sing nunggoni mboten betah. Bapak tenang ya, lah ngene iki lho. Gek didik-didik amin iki lho, solah-solah iki lho, apa jenenge? Dadi sak jam sak durunge anu iku tahim ngoten niku lho. Wes kuwi apa antara welek. La ilah, bapak malah betah. Iku hidup bagi para kiai. Gak penak to dadi kiai? Gak penak. Ora penak blas. Ora penak blas aku ora tertarik aku. Tapi Gus Munim siap. Makane nalika Gus Munim nimbali kula nggih Gus nderek pun. Loh, sampean gak ngerti, Pak. Kula mriki tinggal napa, Pak? Tinggal barang sing mboten nate kula tinggal selawase urip. Dugeni khole Mbah Kiai Jazuli. Mbah kula dhewe lan Masyayikh Ploso wonten Pondok Lebak. Jam ini Pak, baru kayak Gus Munim, kak tinggal Pak. Wedi aku sampe. Lah piye ngabur ae sampai Gus Munim gelo kan khatam. Ngomong-ngomong diwacane qad khatamallahu ala qulubihim. Waduh, pun lah mugi-mugi MPC Pakis mindak sae. Sing paling penting jenengan estu-estu emot-emot
Guyon kula sakmenten bani namung siji tok pesen kula teng jenengan kabeh. Nek jenengan duwe anak nek pengen penak urip jenengan teng donya lan teng akhirat, lan termasuk anak jenengan pengen dadi anak sing penak uripe, dadekno santri. Dadekno santri. Kudu dadi santri. Mumpung kiai-kiai jek. Engko lek kiai-kiai entek, wah pun hatam jenengan. Jenengan anak jenengan oleh sugih blegeduk. Pol sugih. Tapi nek anak jenengan mboten duwe ati sing padhang, mboten duwe ati sing apik, napa malih mboten bekti teng jenengan. Jenengan kantun ngenteni nangis. Pun pasti. Pun kanthi ngenteni nangis. Ketika jenengan tidak mampu mencetak waladin sholihin yad'ulakum, anak soleh yang mampu mendoakan panjenengan semua ketika panjenengan sowan wonten ngarsane Allah taala, nangis tok jenengan. Makanya pesen kula namung niku tok. Dadi guyon sakmene suwene intine wis siji tok. Anak-anak jenengan dadekno santri. Santri-santri sing ana nang kene kabeh niki sementara dadekno kiai penghubung untuk kemudian mencapai kiai berikutnya. Untuk mencapai kiai sing tenan di masyayihnya, di pondok-pondok alma maternya. Santri sarang yo ngono, hanya penghubung antarane masyarakat sekitarnya dengan masyayikh sarang yang ada. Kemudian santri Al-Falah Ploso seperti itu pula, pondok pesantren Lirboyo seperti itu pula. Aja mbok anggap koyo Fadil ngono kuwi santri kula niki, Gus. No. Santri kula niki, santriku ya. Kaku. Apa-apa antriku kuwi enggak iso. Arba'atun muhlikatun lil abdi ana wa nahnu wali wa inti. Ana. Ning Quran muni ana iku mek setan tok. Jenenge iblis iku wis ya mek iblis tok kuwi. Pokoke awake dhewe men oka aku iki kancane. Niki kabeh niki santri kula Gus niki. Niki santriku kabeh iki wis iki umatku kabeh kaku. Wong tamu dhewe wong mesti iso kaku kok. Pun lah akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. إذن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولجميع المسلمين يا رب العالمين إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا يا الله إننا نسألك بحق صلاة الفاتحة المعظمة والسبب المساني والقرآن العظيم أن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير وأن تؤتينا كل خير وأن تفضل علينا بكل خير وأن ترزقنا كل خير وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا أولادنا أزواجنا تلاميذ مدادنا أصحابنا إخواتنا من كل فتنة ومحنة وضير إنك ولي كل خير متفضل بكل خير مؤتي كل خير مانع كل ضير يا أرحم الراحمين. ربنا يا الله ارزقنا جميعا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا نافعا واسعا ودعاء مجابا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. يسر لنا ولا تعسر علينا تمم بالخير يا ميسر كل عسر يسر مرادنا بفتحك الواسع. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا سترته ولا حدا ولا طفلا الا ربيته واصلحته ولا مرضا الا شفيته ولا دعاء الا اجبته ولا دينا الا قضى حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها ويسرتها برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا يا الله سلمنا من آفات الدنيا والدين. سلمنا من آفات الدنيا وفتنها. سلمنا من خوفا وحاذر بحق قولك. سلام قولا من رب رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحه.